dandan dinamo kacuk lha niku anak kula, Pak. Kula tebang niki soalé Bulanwati kula sambati ngendang mawon. Oh nggih, nggih. Ping kalih nggih Mas nggih. Nggih, kalih depen beto DTX napa niku. Lah, kula RPX. ngetene IPSI niku Mas Budet ingkang napa niku? Ngedol kendangipun. Ngedol kendangipun. Kendang. Nggih. Ya saya badhe Nggih. Derek Dono Swanten. Monggo. Niki tasih. Sanese Dono Swanten nggih saged Oh, monggo. ngaten. Dono donga Nggih. napa Pak? Mangke nyuwun kangeneng ati Kangen ati. nggih dipun anu nggih sarengi. Nggih, jenengan milih Mas. Monggo dipun paringi sinten mawon kula. Ampun jenengan sing Monggo. milih Pak, pun jangan milih sing pundi. Monggo kula manut mawon Derek. Nyuwun tindinganipun Mas. Pelok. Heeh. Sing pundi Mas Budet? Dek Analuka. Ya wis ben menang. Oh, Mbak Dia. Ben kalih malan karo Mbak Nia. Kan Mbak Dia, ayo. Itu berdua. Loro. Kidung Srino Togas Maran. Pak ngapunten nggih. Demi persahabatan dan demi persautan seduluran sing langgeng. Sampean kan tentara. Entuk nyanyi ning aja apik-apik. Niki namung ngibur mawon. Ngene iki jenenge nyumpet sandang panganku ngene iki, Pak. Boten. Ya biasa itu, Pak. Namanya biasa wae. Pancen suarane Sampeyan apik kasine kok. penyanyi apa militer asine? Kula ngrungokne sing anu Nek sampeyan ngaya Mas Budut ya. tak mutasi dadi Lin Mas lho sampean kok. Malah diduke. Lah apik kene Mas suarane Mas. Dapuke opo? Oh, tentara ngoten kok baris wae karo nyano Mas, karo nembang kok. Angkatan bersenjata Republik Indonesia siap sedia membela bangsa ngono kuwi Mas. Zaman ndek ben ngrungokne radio nek sore ngono kuwi. Pengen sehat minum bio moringa, iklane ngono kuwi biasane. Oh, pun terusaken Pak, lajengan Pak, monggo. Manis yang gugah hati. Oh ya elok men bobo ya apal iki Sae. latihane kapan. Karaoke ning endi to, Pak? Niku kalih Mas Budut ya wonten barang. Ning MBG. Sinawang teping netra suwe-suwe ngani. Ngeten iki tanda menawi piyayinipun menika tegas. Nek nyiapne mesti sop, Bro. Oh iya. Tegas. Suarane banter. Diselipin. Darmaning loro branti solae kataman wuyo Nyuwun pangapunten nyadong duka ingkang kathah nggih Pak Tentara. Niki lak bawane niku gandrung Piyai Putri. Lah monggo lenten miyayap dirapi to. Kok ya terus ngene tok peh tentara. Niku lenten miyayang sak caose monggo dirahapi to. Penak-penak entang to. Monggo katuran dipun gandring Lah lah. kok lugu Mas nembange lugu tok Mas. Monggo. Nora ono usada Alon-alon larase. Moji-roji. Semanten ya. yen ora ketemu sira wong manis. Kanca plek. Ngene Pak. Ngedek dek ser. Kula nek nyekelne ndredeg to Mas. Lho ora bayar lho kok ndredegnya apa lho. Ora bayar kok sebenarnya. Nimas manis nyoto kang adya. Aku ngambok kenekne to. Lho. Kenek nong. Oh, sik to. Garai lali ya Mas. Mas. Ngajak gareng liya nak lho. Lagi arep tak ngonoke kok. Mosok yo kendel lho. Pak wani yo tentara ki. Tentara. Oh, karo rakyat ki mitra ya Pak ya, abdi ya Pak. Mitra. Nggih, wis derek mawon kok Pak. Lah nggih, TNI AD. Nggih. Nggih. T. Terima nasib apa adanya. Makasih ya. Makasih. Nggih Mas Ruhun. Tetep Mas Ruhun.